Mama lura cipirnya kedik, sekarang mama isu sekarang kedik kandirin aku. Aduh, selagi mama ku pakai gari kedik. Mama ku Macho. Oi, model. Macho entane. Model oi. Oi, ayo. Kita juga. Modar sirah. Sirah modar. Sirah modar. Titik. Sekrik. Hoi. Awas, jangan ngerap, Mas. Hapya. Gerakan-gerakan rawer-rawer. Singkalahan mundur, mundur. Laskar-laskar belakang maju. Baik, baik. Ayo. Aja pada melayu rombongannya Sira. Mundur. Maju. Ya Dewa Tagung. Ampun Kakang Pati Candra Negara. Prajurit-prajurit menggi nganti kepondur. Kelawan prajurit-prajurit wana segara. Pripun nikini Kang. Aku weruh lan paham kabeh delengaken prajurit ing benging. Lamun ingsun sawang ya, maju tatu dada mundur tatu kikir. Nggih, leres. Musuhi prajurit sing wana segara, sing dipimpin Pati Kuntala, sing biasa pimpinane mangani wong, pantes bae rai. Ya, dudu musuh sampean, karena kan mas separo menusa separo juri. Nggih, Kang. Mulane si Kakang segera, ya. Artine ngambil tindakan. Kanggo sementara waktu perang ditangguhkan. Wis tak pasang kasawangan. Sampun pasang, Kang. Bendera putih setengah tiang nandakakan peperangan tak tangguhkan. Namun sawise peperangan ditangguhkan, pripun, Kang? Si Kakang perlu diskusi, Rai. Mangga. Artine kekalahane sampean iki aja laksana kekalahan sato kewan ya. Gih. Manusia kudu duweni akal berpolitik perange. Ngerti? Nggih. Pertama ingsun suwun kabeh prajurit ya ing pengging sing wis duwe anak umure 17 tahun ya pripun dilatih perang. Nggih. Tupai senjata bambu runcing. Ya, mengko saat waktu nih, sebab apele ki ditangguh kene kita kumung sedela, ya, mung sebulan,
Okay. Perlu kita ngadakan peperangan mani karena Blis Suti ndelengaken perbuatane Prabu Gopala. Rakyat ngati cerita langit gajak sabara jagat. Ya, sesambate aduh larak lawan pati kenang kiprah Prabu Gopala. Yen ana wong lairan letirang dina dialap. Ya, kanggo mpane pimpinan Prabu Gopala. Apakah kita kudu mengkonon bae? Apakah aku kudu cukup berpangku tangan? Delengan rakyat, jerit payah yang rakyat, ya, sesambat yang rakyat, dituntut rasa tanggung jawab sebagai prajurit. Mekah tendang. Ya. Kula lebih baik mati daripada gagal melaksanakan tugas, Kang. Gus. Sebab jiwa pahlawan makin lamun ingsun gambaraken ya. Sumrabake kembang sataman sing ambune aroma wangi. Ya. Lamun dibandingkan lawan gugure jiwa pahlawan, masih harum gugure jiwa pahlawan. Mengko gak mengko. Lah apa kedikang? Bocah apa? Beli weruh lagi pada nganakna diskusi. Nggih, laras Kang. Ada kadek bocah-bocah edan lutu, bocah bener tutu. Bladas-bladus ning adepane prajurit tanpa sopan ya. Nggih. Awas, durung tentu. Mengkhawatirkan mata-mata. Ya. Sebab wis lincah bahkan yang prajurit sing ya wana segara wis ngerti karo akal segala-gala. Nggih. Wes. Ih, melebet malik ini, Kang. Tak tabuk tontong ya. Wes. Mana? Wis diusir. Kobaka mene maning ya warakna ning si gagang kotak metna kampak. Derajat. Sekian wis pada kru kabeh. Nggih sampun Kang. Aku ngomong ya. Nggih. Pertama anake sampean kabeh. Sawis anak sampean ya nyebar luasaken undang-undang ning masyarakat. Mupai weruh ya. Loh. Bladus maling baik. Ya dewa takung. Kok. Sabar tenang. Tenang. Hari takarani wong bener ya. Modele mengkenen. Are tekarani wong edan masih bersih kabeh segala-galanya. Bagus-bagus ya perlu tak takoni ya. Hei, nom-noman. Nggih kula. Ah, ngerti ning basa-basi. Nggih ngertos kula, Kang. Lagi apa sih, Ra? Eh? Kula lagi ngulati wong tua. Oh, ngulati wong tua? Nggih. Lati wong tua. Nggih. Pantes bae karena jagat ribut ya ibur mungkin wong tuane mlayu-mlayu mbuh kloyonge. Ana ning kene kira-kira wong tuane. Wong tua kula lamun ora salah ana ning lingkungan kene. Ana ning lingkungan kene? Nggih. Wurukin daerah apa? Wuruk Belit. Lamun ora salah kiyen daerah Pengging. Oh. Rom-roman kok dingin ya. Tenang akan dingin ya. Aku uga masih ora sadar ya. Sebab bapak mentas bae peristiwa pecah perang kang dumadi. Lamun nonoman ya ning kono nglati wong tua kok sadurunge ingsun nerangaken ingsun pengen takon sapa jenenganmu. Lamun panjenengan kepengen uning kula kang ka asma Jaka Bandung. Jaka Bandung? Nggih kunu-kunu Kang. Ari Jaka iku masih nom. Nggih leres. Bandung mungkin arane ya. Waduh, ditak duga. Jaka Bandung.
abdi dalu. Sokondi habakmu isun sing alas meranti. Alas meranti masih duwe wong tua. Kula gadah wong tua. Duwe wong tua pengasuh kula Rama Begawan Manik Sudra kelawan jeng Ibu Widuri. Oh, duwe wong tua angkat. Nggih. Ibumu Widuri. Leres. Wong tua lamu, lanangmu Manik Sudra. Pangestu. Lah bisa ngelati wong tua mrene, wong tua apa? Wong tua sing sabenere. Sing sejelas kula anggulati wong tua sing sejati, sing ana ing pemerintahan pengging. Iwal kangka asma Rama Prabu Damarmaya. Waduh. Aku ini kang. Gusti Prabu Damarmaya. Nggih. Aja sok mengkonon ya. Aja sok aku sepengaruh ingsun ya. Prajurit nggih kula sampean beli pada weruh ya. Artine sanalika panjenengan Gusti Prabu rumasan duweni keluarga ya ngandung gak kinki rayi beli sampai lain anak singgawa empu beli uruhan unik ya sojare ing suduga ngerti lah tapi sekin mengenin sawisi bucai king aku anake Gusti Prabu Damarmaya. Yari wong aku maro dadi masalah. Yang nggih, Kang. Apa maning sipate nom-noman ora? Okay. Wajar bae lamun Gusti Prabu duweni keturunan sing mengkene ya wajar ya. Tapi mengene nang urungokna Cung Jaka Bandung ya. Pun Gusti. Ki bokat pengen werukin wakile Kanjeng Ramamu. Oh, dados sampean kepercayaan Rama Prabu Damarmaya. Ya, singkat gelar asma ya Chandra Negara. Oh, Patih Chandra Negara. Ya. Paman Patih Chandra Negara. Ya. Tulung saiki tunjukaken lan todhokaken ngendi anane Rama Prabu Damarmaya. Kulane kepengen kepanggi, paman. Gong. Sabar. Ya, sabar dingin. Baka pengin nemoni Kanjeng Ramamu kang ananing sajroning istana ya. Saiki tak priksa dingin dening Paman Candranegara. Apa sing kanggo saksi yen ning kono mengakui bahwa yuga daripada panjenengan Gusti Prabu ya. Apa yen sing kanggo saksi? Ugane sampean kepengen pitakon napa sing dadi saksi kula yeah. Keturunan Rama Prabu Damarmaya. Wonten sawijining bukti paman. Apa coba? Saksi bukti ya nembe ning kono diakui. Saksi lan bukti ora ana ning wujud rupaning manusa lan ora ana ning ucapan iwel sawijining benda niki kesawang ning sampean. Oh, benda napa niku Kang? Rayi, nggih kula dalem. Kabeh prajurit ing pengging panjenengan Gusti Prabu ya menerangaken bab kejadian anane bungkus ari-ari lamun beli salawis 15 tahun sing kepungkur ngupai sewijining amanat marang Candra Negara mengko besuk rameheng jaman akeh pemuda sing bisa mancing marang daerah pengging terus ana bukti lawan abang sing masih tetesan darah ya berarti ku bungkuse ari-ari anake Gusti Prabu pada krungu nggih kula kepirang bulan ingsun patut rayi ya patut ingsun percaya anane bungkus ari-ari kang berwarna abang masih akeh tetesan darah. Tapi di samping kun ora gampang terus mengaku. Terima dingin. Kula tampi. Karena ning pengging saiki lagi membutuhkan tenaga sukarelawan. Nggih, Kang. Ya. Sekin ana bocah nom-noman sing mengabdikan diri pengen ngaku wong tua marang panjenengan Gusti Prabu. Kesempatan. Nggih, leres. Ya.
perlu tak peralat tak coba priwin kemampuannya lamun bener-bener kesak daripada kelawan Gusti Prabu ya damar maya ingsun nembe percaya jung nom-noman dalam paman dau tak setengah ya tak aku tapi dau setengah dados sampeyan saniki percanten walaupun ora 100% durung 100% karena durung mengadep langsung lawan Gusti Prabu kasuran ya. Sumangga kula tampi tapi dibalik pun lamun ngono pengen diaku langsung lawan Gusti Prabu sanggup jalukan ingsun dilaksanakaken oh dados pepadan kula den aku marang Rama Prabu Damarmaya sampeyan saniki gadah pinyuwunan. Ah, suatu percobaan lamun wong sekolah ya wis tingkat mengdhuwur iki termasuk perploncoan. Paman yeah. Pati Candranegara. Iya. Yeah. Yen ugane sampeyan gadahi sawijining jalukan supados ucapakan apa sing den jaluk marang dirine Jaka Bandung. Langkamaning saliramu ya majuaning medan ing rana. Undurakan pasukan saking wana segara pertama sing aku bukti nih kira-kira bisa nikas jangganeng Prabu Gopala sanggup dados mekoten iya sing den jaluk marang diri sampean kula pepada den aku marang Rama Prabu Damarmaya kula kongkon ngusir manusia-manusia sing wana segara sing jalukane iwal upeti cabang bayi iya Rama Paman Candranegara tutas jawu pangandika ing saat siki kula siap siyogi kanggon jalanakan perintah marang dirine sampean aja jengkar singkene Paman Candranegara katut prajurit menyaksikan ayo sesumbara sesumbara saksenana sing ketepian paman wahai manusia-manusia sing wana segara lamun sira estu saat seki pamri kelawan nyawa Rama Prabu Damarmaya ayo hadapi Jaka Bandung wait kurang ajar persetan jerak Candranegara kucira sirak nang apa sih diacok nani ngajarin perang bocah wingi sore hei no noman siapa sirak lamun sirak tambu sun singka asma Jaka Bandung Jaka Bandung ya bocah di Bandung Jaka Bandung sing alas meranti keturunan Rama Prabu Damarmaya Bandung apa anu hubungan apa sirak bisa di Minang Seraya ning Candranegara isun minang ke keturunan Rama Prabu Damarmaya oh anak Damarmaya ya Bandung Wanaparan mengenal durung sirak oresun sundurung mengenal sapa sairam pengapi tewong wana segara pemunggul yuda Kuntala Bandung oh sairamu singden asma pati Kuntala iya Pati Kuntala Wana para hentikan langkah gerak pribadimu kanggo menghancurkan bumi pertiwi pengging rasa kegugu Kuntala pepati kabakan mana segara nang apa bisa ditantang bocah wingi sore Bandung Wana para estu silamong tisura aja colong pelayu tinggal gelanggang silam bagi diri Jaka Bandung kelawan tekad cilik yang laraga deneng pati demi membela diri Rama Prabu Damarmaya sukaneng hati mati babar pisan lamun ora bisa menghadapi seliramu sekabe Bandung ya isun tak seret bebanane tak pucuk janggane sira oh estu prajurit saking wana segara saat sikit pamrih kelawan jiwane Jaka Bandung ayo apa sing dadi pekar pribadimu isin ora bakal ninggal gelanggang colong play prajur Kuntala kepung wakul gelar buaya mangap Jaka Bandung oh buktikan dengan depan insya mana-mana
mangga batangnya. Badane Sun Kembang Wijaya Kesuma sing mampu pada turulah dia termasuk sira sirna sekretaris bumi Bandung. Ya Jagat Dewa Batara, hanya kepadamulah aku menyembah lan jale kekuatan. Sirnakanlah angkara murka Hong Wilahing wajikan nama kasadosa. Santi Santi Iyit Santawiya Iyit. Mas Semono dan Jijaya Ane manusia sing wana segara mengumbar sawijining amarah nafsu akhirnya korban sing terjadi di ngadepan ingsun. Tapi lamun toh bener temen tine menan ana sawijine pemimpin iwal sing ka asma Prabu Kopala sing bakal dadi tumindak di ngadepan ingsun. Ayo tampakan wujudnya di ngadepan ingsun. Hai Prabu Kopala, ayo hadapi diri Jaka Bandung. Iya. Kuntala mundur pepatiku. Iya. Biar tetap keparat tidak ini. Iya. Binatang kepala sila berani sumber-sumber kemanikan. Sama Sun Jaka Bandung Asman. Jaka Bandung. Iya. Bandung Wanaparan. Kader bocah pirang dina sila berani sumber-sumber kemanikan. Ternyata Damar Baya sewijining yang raja pengecut. Aja maning bocah nonoman suici rampak patang puluh Kopala raja di raja imana segara. Prabu Kopala. Oh iya. Seliramu bener-bener manusia kang sombong, manusia kang mengumbar angkara murka. Ingat marang pribadi yen bae seliramu jadi manusia kang sombong, pinasti bakal hancur di tangan Jaka Bandung. Iya. Nginak ke dirung karuan papena dia durung karuan Bandung wana barat. Iya nerlelakin metu singjur langit lanang keluar singjur jagat. Ada coba-coba ngelawan aku Kopala Bandung. Prabu Kopala Anaparan estu manusia kang diksura sakti sumbaga wicaksana ing saat ceki ogol pati begal nyawa kelaman Jaka Bandung. Cepat coba Bandung mana datang ini jeraku. Oh pamer ilmu gumelar kesakten. Ayo saat ceki tameng dada jeber kulit awakmu bakal sirna di tangan Jaka Bandung. Buktikan Bandung. Yep. Lawan ucapan Hong Wilaheng wajikan nama kasadosa. Santi Santi Santawiya. Yep. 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 Prabu Kopala sungguh mumpuni. Ayo lamun bener siramu manusia sakti tameng dada jeber kulit sebesar lubut tak pindo bakal musna. Yat siap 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 iyum. Sing hormati
biaya kedik nang kesimbayari mama ada simbayari Bandung ya isa sirak si gremuli aja nang tang hapu gopala minggir Bandung yang siap pengin dapat umur jaga Bandung ora bakal mulih ora bakal ninggalakan tanding jurit kelawan Prabu Gopal Bandung ya isun yang siap pengin lu tampal tangan Gopal siap bakal terkembat kelawan ajan Condra Birawa oh jadi siramu bakal ngembat ajan Condra Birawa sun sukarela tameng tata ceper kulit di hadapan seliram dat nur bumi rohala raja awang uung orang anak bumi langit segandu gede ala mercak kawaran mega duda jelek bumi jelek langit bumi tinuka langit binuka tameng dada Bandung iya coba Jaka Bandung sabar cung kanggo ngadepi cobaan ora lepas kelawan sirah sawijining pangorbanan ya wong bakal enak kudung lakunin yang beblenake sira ora bakal mampu kanggo ngadepi Prabu Gopala aja ngadua kasining balu rosa nining tenaga Jaka Bandung kelawan pati uripe Prabu Gopala ananing uping sebelah iwe mulai semudu Jaka Bandung bangkit lamun wis tinemu kelawan Prabu Gopala candakan mastakane tapuken uping iwele sampai jeneng wisik kang patut dadi arti kehidupan kelemahan Prabu Gopala iwal anak ing kuping kiwa ya bakal tek tantang marang diri ning Jaka Bandung hai Prabu Gopala isun durung kalah ayo tunjukkan siramu maju di hadapan Jaka Bandung aih ya Bandung segera berdiri kembali Bandung nang tang ogol pati begal nyawak lawan diriku ya Bandung duit ilmu apa sira Bandung ya yep. Ajak gerik menepang dada rasa bangga selera. Mama ada Untang emang sayang Estu seleramu sawi jening manusia kang sakti sumbaga wicaksana saat seki Jaka Bandung masih wani kanggo ngadepi seleramu aja dipaksakan Bandung tinggal upeti kirimkan maring aku
lan koe bakal ku angkat jadi Suropati Agung. Sing penting, setiap bulan limang bayi, setiap bulan limang bayi, setiap bulan limang bayi, iku pakanku Bandung. Ya, ya. Prabu Kupan, Hanaparan, ucapanmu sungguh diumbar. Orang 12 kasihan terhadap rakyat anak ing bengi. Ing mulas semono, siramu langkah lan gerake bakal tak antegaken marang dirine Jaka Bandung. Aparat piatap Bandung, manusia beli buru dihontong, sehingga aku beli membunuh marikira Bandung. Apa? Sedang hukumnya tak put dari. Oh, walaupun siramu membunuh sawijining Braja Pusaka, tapi ajal sih bakal teriba, awakmu bakal musnah di tangan Jaka Bandung. Hong Wilahem, wajikan nama Kasadosa, Santi Santabia, Santi Santabia. Iya, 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 iya. Prabu Kopala, kupingnya melesat sebelah. Kok dikit alon-alon nafsune wis, nafsune wis tutup wis ya. Soale maketen Rama Paman, bagat kula nafsune wong ya. Manusane terlalu sombong, kula maya durung sudi rasane ngati. Percaya Jaka Bandung ya, eling-eling saknake sapa dingin je. Pengen diaku kan? Kula pengen diaku, paman. Dodok sing tenang. Katuran sumangga. Nah, lempahaken dingin nambekane ya. Kulane nafsu bae, paman. Aja nafsu bae. Nafsu itu merupakan suatu setan, ngerti? Bakawis berhasil ngundurakan prajurit ya, Singwana Segara Katut Prabu Gopala, kula acungaken jempol. Nggih, kuwen sing arane bener-bener satria birawa noraga, sing bisa menuntut tegake keadilan lan bisa mengangkat panji-panji kang ananing pengging. Ya, namung sayang. Sayang dening apa, paman? Rungokna ya. Nggih. Sadurunge ning kono nemoni Gusti Prabu, paman Candranegara arep ngupai imbalan. Oh, dados panjenengan badhe nyukani sawijine imbalan dumateng kula, paman. Ya iya tuh. Imbalan pun apa sing badhe sampean upai dumateng kula, paman? Akeh imbalane ya. Pertama ya, rungokna imbalan nambai aran. Oh, terutama nambai aran. Nambai gelar atau Mangga. Sma ya. Kula saiki sumping akan datang sanubari kula. Bagian ditambahi saged lan sing mau arane Jaka Bandung ya, saiki Bandung Bandawasa. Kula asmane sewaktu mau Jaka Bandung ya, yeah. Seneki ten gantos Bandung Bandawasa. Bandung Bandawasa, kula tampi kelawan kebingahan, paman. Nrima, kula nrima. Syukur bahkan nrima mah. Nggih. Awas ya, arti Bandung Bandawasa ya, Bandawasa ki ana artine. Bandawasa wonten artose. Ana. Pun apa sing dadi arti, paman? Arti daripada banda iku kekayaan. Dunya. Dunya kan ana bahasa sejene yaiku banda. Ya. Bakal kuasa ya. Jelas saliramu bakal dodoki ya ning Wana Segara. Los Keraton Wana Segara
Arep sapa maning yang orang ini kono sing dodoki. Sanggup Paman Pati Candranegara. Iya. Kelawan pitutur kang wis tinular dumateng sampean ucapaken dumateng kula. Kula tampi kelawan kebingahan. Yen bae kula asmane saniki Bandung Bandawasa. Bakal berkuasa anak ing Wanasegara. Iya. Kula tampi Rama Paman. Syukur ya. Nggih. Aja geret pengin ketemu karo Kanjeng Ramamu sadurunge tuntas perjuangan. Paman yeah. Pati Candranegara. Iya. Yeah. Kula sukalan rela bakal bersabar demi kanggo masa depan sing mapan. Kula supados apa sing dikhendaki marang panjenengan, kula siap seyogi jalanakan perintah saking sampean. Langka waktu maning iwal siki jengkar sing ayunan aku ya, mangka talos tekaha ning istana Wanasegara memerang anak manusia singwasi murka. Ya, pengikut-pengikut Prabu Gopala. Paman Pati Candranegara. Iya. Nyuwun kajurung doa restu Kang Mustajaba. Ing saat seki kula pada kesah ninggalakan sampean sedaya. Langka maning pendongane semoga dari pandan weringin-weringin sing pangayoman kanggo diri ning kono ya. Sampurasun. Rampes. Ayo makan. Kabeh prajurit ipenging. Nggih, kula Kang. Aja meneng tumanina sampean cukup kelawan gendong tangan ya. Seki nyebar luas ya ning pemerintahan pengging. Maksudnya terutama Gusti Ratu Putu dijaga. Karena apa? Gusti Prabu seki lagi ngandung pikiran sing ora enak ya. Dadi Gusti Ratu perlu dijaga. Ayo kabeh metu sing tempat iki ya. Budal sing tempat palagan. Ayo bareng-bareng melacak ya sekitar wilayah pengging. Ayo, ayo mangga Kang. Dik-dik sing hormati aja oke sana sintrunge ngamun-ngamun nganti jagat sepi kingking kaya brata kayuyun kalesan jagat lagi kenang sawijining pragituk dilanda lawan sawijining peperangan sehingga rakyat cilik sing pada dadi korban nok ayu
mulane bibine anyem pribasane ora ado seprodo ora ginggang secengkang sing tujuane ora nanalian ngerasa watir kelawan no kayu candra wulan mbu arep memiangan mbu arep memidangan ning waktu kien no kayu kuduana sing dampingi sarang mamerti wadi kedik mamerti wadi marah ulang kedik kang hormati mama loraku suara dewek mama lorak si bewek sing dijaluk kajarani baik mamerti wadi mamerti wadi mama lorak kedik kang hormati iya bi. Apa maning yen wis nyewang keraton penggi laksana ilang dangyang ngajerit maratan langit ngocet maratan jagat sesambate aduh lara kelawan pati akibat perbuatan-perbuatan manusia kang ora bertanggung jawab manusia-manusia kang ora nduweni perasaan manusia karkan ibal anggur-anggurane manusia mangan manusia sing dadi korban iwah rakyat pengking bi antara wulan rasa kaken teriris sembilu batine yen wis mengkene apa maning yen wis nyawang kang mas damar maya sumedot rasane ning ati nanging apa daya bi antara wulan cuman keluarga cuman wong wadon sing ora bisa daya kelawan upaya pengen membantu nanging ora bisa bi Kedik mama lurat cibereng ngajaran di selawase senajan rakan ya mama lurat cibereng mama rt wadi mama peni uang kandaya no kayu antra bulan putusin sabar kanggo ngadepi cobaan kanggo ngadepi masalah sebab singaran kita kauripan manusia laksana roda kang lagi berputar sok kadang metuning dungur sok kadang metuning ngesor sekian bokat no kayu lagi kenang cobaan saking yang dewata sekabiane manusia pikader ganoknya enake senenge cuman sawang sinawang mungkin wong sejen delengno kayu katone seneng tapi senoke kan pikirane ruwet akeh masalah wong sejen pun pada no kaya konon mulane senok aja kurang-kurang lamun melas kelawan sindha di guru laki senap bedonga semoga oleh kejayaan ngajal ali sarung mame peni kedik mame sandi kedik pung sakti kendayakan dewe sayang menangkan ik mame rte wadi mama lurat cipirani dan kedik sami ngormati padahal antara wulan dedonga awan kelawan bengi demi keselamatan rakyat penggik nanging bukti lan kenyataan selalu nihil karwa pamaning antara wulan kanggo ngatasi cobaan lan kuat bi singarana kita manusia no yen anak awal pasti anak akhir no oh
kaya-kaya bibi percaya ning lakine Sena kaya dene Gusti Prabu Damarmaya. Kawilang pemimpin pengging, pemimpin kang bijaksana, pemimpin kang adil nok, welas asih karo rakyat cilik nok, pasti oleh dalan kemenangan kanggo ngadepi wong-wong saking Wana Segara nok. Bener diomongane sampean, jaring basane kang Mas Damarmaya seorang pahlawan. Iya. Seorang pemimpin ananing pengging dituntut karo tanggung jawab dunia wal akhirat kedua. Oh, sebab singarane pahlawan. Riwin bi. Saumpama gugur ning medan perang, wangine lebih dibandingaken taman sing ananing apa bunga sing ananing taman kano. Sewangi wangine kembang ning taman, ora dusul wangine jasane para pahlawan. Oh, kaya konon pasti bakale dikenang besuke ning anak putu nok. Mudah-mudahan benjang mengkoda di cinarita ning anak putu yen bawa Kang Mas Damarmaya seorang pemimpin sing penuh karo tanggung jawab. Sekian kanggo ngilangaken kepusingane Senok. Kesempatan kian bareng karo bibi nyanya. Iya. Ora papa digawe senang, digawe hiburan. Gulane kokon priwen hiburane bi. Ya kanggo melapasaken rasa rindune Senok lawan sing dadi laki. Ya ora papa nok. Ketembangan, sesenengan. Wow. Mame Kolit, Kolit karo mamene Adang nggih kesuwun. Sebab sing arane manusa kuna bakate terlalu mikiri kesibukan, terlalu mikiri persoalan, kone timbule kenang penyakit. Bakal wis kenang penyakit mendi maning parane. Dalane loro no. Apa-apa kune bi. Mending lamun ketemu kelawan tambah oleh kewarasan. Lamona. Lamun beli ketemu kelawan tambah nok. Ya ke bukti nih, ke contohnya pada diujur akan ngalor. Aduh, kau dingin gak bi ah? Lamun kena dituku kah? Yang kau dingin masih pengen nonggoni anak putu. Senokku gawa-gawa surat, surat sing siapa kuno? Insing penggemar Chandra Sari bi. Kanggo mamane Kolik, sareng mamane Adange Keding, matur kesuwun. Kinsing Nok Ustin, salame kanggo Nok Nen. A Budin, A Pres, A Sadep, jaluk lagune orang dueni spesiale kanggo Armada Gobris. Iya. Terus? Kima. Kin saking Papenadia, minangka Bos Gibson, wong muncul dewe. Bapane Nadia jadi harapan joget, harap menghormati. Ajak lalenok ya. Terus apa? Ning dina kien sing lagi duwe gawe. Mama Mimi tuan rumah. Mimi Mami karo Bapak Saleh. Saleh lagi awan mabokat repot ning anok ya. Sebab undangane pada teka kabe sing kanak-kanak. Tapi kin kan wis sepi, wis istirahat. Ya pasti kok gak bakal yang hormati no. Kin Mama Nenisa sing bojong kokok jaluk lagu Nena Tubatin. Iya. Terserah apa lagu radio ini kan wis diputer, lagu Naktu Batin uga wis diputer HP. Iya, imung bayar terserah apa jare ning kono. Angga wong Cikedung nak. Sapa bi? Mama Haji Oo. Mama Haji Oo sareng kanggo Master San Herie Kedi. Iya kok. Sareng kanggo tiga serangke wong Telaga Sari. Mamae Ayu. Mamane Ayu. Mamae Arif. Mamane Arif calon tuan rumah sareng kanggo Mas Peri yang keding. Mas Peri. Nok Erni wong sing sayang dewe. Iya nak. Iya nak terserah apa jari sira benang. Kanggo Mamane Koli sareng Mamane Agane keding. Mamane Nadia. Mamae Ayu. Dulur kula dene
Sawo Ganteng. Mama Nadia, Mama Nadia, Mama Nadia. Aku mau ngajak muncul. Aku siapa mas? Mama Nenadia. Oh mama emang utewan. Oh wong taibat. Aku wong taibat. Milik artine mama Nenadia. Mama Epa wong taibat. Mama Nenadia. Mama Epa wong taibat. Mama Epa wong taibat. Coba. Dan muncul.